Jalan poros. Tade. Lah ngono wae gak gelem payungan. Ayo sebalik apa pire rek? Ayo wis ngomong gak ro jalan awake ngono. Iya. Ini balik rene. Kate rono ya gak ro. Ini kita sudah selesai makan. Kita sekarang waktunya mengeceh. Mari kita keceh di sini. Nah, ini ada yuyu. Duduk yuyu iki keong. Keong racun. Loh cedul. Iki apa ya? Begicut. Apa ya? Siput. Ya siput. Rek enak lho. Oh iku iwak tok wo kerek. Sero, Mbak. Wah ampun penake rek seweger rek ya Allah. Sipute oke tiba Tapi nyeplung gak oleh paling banyak sing nunggu. Boleh enak. Duduk iki duduk kali gede, duduk kali gede. Loh, mari kita nyemplung ya. Loh. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Kita keceh dulu. Sing keceh. Kosean. Kosoan. Enak rek. Nang yang punya gudik-gudik dicemplungkan. Ayo. Ini kita selesai makan, lanjut kita ke perjalanan. Kita mau ke Matau, ke dermaganya ya, dermaga apa jenis? Nggak tahu tadi katanya ada dermaga di pojok situ. Jalan sekitar 20 menitan. Iya bener hilang. Memang saya suruh dia lari. Oh sapine ya? Enggak di ngarep kono sih. Awake dhewe mangken ndek kono ndeloki bes. Oh ayo lek diomongi rak manut yang ngono iki. Ini ya, kita ke sana ke Matau. Matau itu bahasanya apa sih, Rek? Dermaga biru, dermaga cinta. Kita mau ke dermaga cinta. Apalagi Video no. Wis mlaku lho iku ya. mancul-mancul lo ya nek aku sing video. Ojo piye? Tadi kita ada di sana, kita makan-makannya, delosor di sana. Di sana ada banyak orang laki-laki. Nah, sekarang kita sudah pakai tutup karena biar tidak gosong. Jalan poros. Tade. Anu keren-keren iki jangan urusan nih. Kerang itu lho kok gede, Po. Mana? Aku tak rono, Dik, videono, Dik. Ini lho. Fotono kene lek aku. Ini lek. Titanic. Dungkling. Foto ah? Ini apa kan pengurang di foto kok? Foto. Iya rono foto. Yo mbok lek gitu kan. Melungu. Lu malah goyang pinggul. Nusa Kambangan. Ayo. Hah? Cul. Pemandangannya. Apike pemandangannya. Payungnya mbok dibuang. Gak apa-apa lah iku ngono manusia payung. Iki nang kali
Kare sinar kae. Iki selang PDAM ya. Wis apa urung? Sik ta lah urung. Lah wong kok tutupi Cici cuit. Cici cuit. Iki nganu aire apa? Paralon iki loh, kabele nganu. Pecah. Dadi banyune mili-mili gitu, mili-mili. Airnya mili-mili mengalir. banyune. Iki air minum paling yo. Hore lilik ke video. Ore. Re. Wapi yo yo. Iku lho lek rekote mlebu rono piye yo? Berenang. Lah iki lho wong-wong do balik. Berarti ndek kono mangki. Oh, jan arek loro kono kok awake dhewe numpak kapal ndek dermaga kono. Kaya ono kapal. Ono nang sentral. Nih ya, orang baru turun dari dermaga. Iki kaya wong mangkok. Heeh. Lah di satang kene kaya. Wong sing tuku ndek pojokan mang lho yu. Nang Jiso mang lho yu. Iya wong mburi kuwi ngono. Mangke kapal lho ning kono. Yo minta tolong bawakan. Iki kabel ya iki ya. Anu. Palarot apa? PDAM. Lho iki rek ndek kene malah enak rek. Apik lho. Ini mereka perjalanan pulang Ya ya. langsung bunyi dinyitekno wong ta. Ini apik lho, Ndek. Apik lho. Apik. Lho apik ndek kene lho. Mau dong. Loh. Kani sampai ambek koncone wis gak kena dijak dolen yo. Ademe pas nang sore penjene marang nyes ngene ya. Li, iko HK iko koyo ewek dhewe ta munggah rono sih Li nggone Buddha kaya, heh? TST ya. Mosok. TST ta. Lah kok mlaku mendak. Dek, mosok awake dhewe winginane munggah teko iku mruwono Dek sampai ujung kae. Heh? Oh, iki lho apik Dek, lho. Di depan sana itu masih ada rumah mati juga ya. Rumah mati. Perkampungan mati di sana ternyata. Oke, kita lanjut ke sana. Kita mau bolong-bolong sebentar. Ini itu jam piro? Jam piro, Dek? Jam 12 yo, jam 1-an, setengah 1-an. 12.4. Jam 1. Yo wis lang kok tok kono kan munggah. Banyak sekali orang jalan-jalan ke sini ya. Ya ora Dek, ora ndek kene ya wong sing ndek dukur kono mau. Masa wong kene mlaku-mlaku rene? Masa ya beduk-beduk Dek. Wite gede lho. Apa gede? Lho nek manuk kuntul. Punghang, laiki. Yo. Lai chiu fi kung au. Punghang. Yo bener sing ndek kono mang Funghang lho. Lek meraku rono balik nang Funghang. Iki koyo kenikir yo, wong sepedaan ya. Yon gununge nggorono.
Munggah gunung. Apa kuat ya munggah rono? Lek ndek kene oleh main anu ya, oleh main air ya. Tapi banyunya terlalu Rusuh. rambarangan. Mbah kae lo golek nganu, golek kulupan. Iki gone sapi mengene iku teledonge koyo ngene kae. Iya. Lagi teletong tok ngene. Golek bayam apa wonge tibake? Di sini ada bayam ya. Ini bayam bayam liar. Gak nindak ini gak lagi kangen bayam meri. Jadi nama guys, apa bayam meri enak tuh sayur? Masuk. Bayam apa ae gak oleh. Di sana ya ada 2 rumah, perkampungan mati di sana. Oh berarti atene neng apa? Di tempat apa iki jenenge kok. Ini ada rumah ya. Oh nganu. Kayak nggon sembayangan ngono ku lho rek. Merono apa rono? Iman tak kira lak Lombok ta. Heeh. Iki yo dalan kok. Iko gak iso yu kono yu. Lah kuwi kan ana wong mlaku rono lah, wong wedok-wedok mau. Ini perkampungan lama, perkampungan lawas. Lah ngono wae gak gelem payungan. Ayo sembalik apa pire rek? Ayo wis ngomong gak ro dalan awake ngono. Iya. Ini balik rono. Kate rono ya gak ro. Ono agrek titik iki. Ayo. Ayo lurus aja ono. Iki lho paling biyen. Lha iki ana sekolahane Kai Choice School iki. Yo. Toilet. Toilet sing ndi? Oh iya kono mah ya. Iku sam. Toilet dam. Iki dame ya, dame rono paling. Oh iki dame rono. Ning kono ya ana toilet ana dame. Kai Choice School kuwi skule kuwi lho. Sing di ana arek foto mau. Iki perahu. Mas mau perahu. Ya ana gunung-gunung tok. Kono iki apartemen. Yo iki lek kate numpak kapal kuwi mudune ndik kene. Andi ki. Ayo. Kalau ono rumah. Di sini tuh ada warung ya. Jualan minuman juga makanan siumai. Jadi kalau mau makan enak. Tuh ada tempatnya. Rambutnya tok noli. Apa ndek kene iki Lik penak. Iya cek kesuteng. Ayo. Apa iki empuk-empuk iki? Ayo ngono iki penak Lik, panas. Bapak Embo. Banyak tukang mancing. Mulai nang sawah, mari teko kebon.
Lah iki to arek-arek nang kono kok. Masih mau tutup ya. Lumpur saya gak kuat. Bahunya panas sisanya nyongklok. Nah, kene nih. Mang di kono. Terus udan mang. Wis cek ngentekno banyune sik wap kabotan Mbak Mut. Sopo sing njaluk banyu timbange dibuang? Ini kita mau berhenti minum dulu. Lanjut kita pulang.